Selamat pagi, Mbak Selamat Yoga. Pagi juga. Ya, pagi-pagi iki jan cocoke yoga. Olahraga. Olahraga. Ngersake napa? Tiwul gunung kidul. Nggih. Tiwule rada melenyek niku. Rada napa-napa mengke kek rada diangeti setite kan tambah melenyek meneh. Malah tak kira nek punel. Ya, ya. Ayo Dedek sayang Mega Prasti iya. Anyelai. Hey. Atur nuwun ya Pak Mine, Dik. Sama-sama. Nang kurang ngretak pangan organe aku arep ngelih tetep kudu basa, ya. Nah, urung gangsaran kuwi. Pertia mau ora tak tumbaske. Wah, ya kuwi kan lu tumbaske iki perkara tandha sih tresnamu nek perkara tak pangane mengko ya mergo kanan ora entuk ndek mayang sinambi. Nguntal iki ora entuk. Ana sing jenenge serius-serius ora ana. Wis pokoke anggere yane irama di gawe bebas siap. Matur sembah nuwun. Nggih, saderengipun kula atur kula nuwun wonten ing dusun endi sadhat aku mau. Wonten ing dusun Slametan, Paduan Slametan, kalurahanipun Kalurahan Kelor, kapanipun Karangmojo. Matur sembah nuwun. Wonten ing mriki kula sampun dipun tumbasaken popmi kalian.
Bojo kula tercinta. Matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagyo awet sampun dipun antani nggih menika pun bersih dusun padukuhan slametan kalurahan Kelor kapanipun Karangmojo ing lantawisipun kedahipun nembe dinten niki utawa kan wingi wis dinane wingi iki Kamis. Nek saiki wis jemu wadonge jemuah. Ning gandeng madosi selo kula enjing matur sembah nuwun ing atase ya kroyo-kroyo. Pak Duko ingkang ngrawuh wonten ing gubuk kula kroyo-royo tebi saking mriki teng jeruk legi mriku matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagyo lan jurung pamuji. Mugi-mugi Sri Semara Bumi ingkang mapan wonten ing bumi mriki tansah semulur anggenipun ngayomi para warga lan ngrembaka sedaya tetanipun para warga dukut sewu tuwuh hasilipun melimpah sedaya amin ya rabbal alamin dipun paringi berkah barokah saking panguwasaning Dat Kamurwing Dat dipun paringi gangsar lancar anggenipun pados pangupa jiwa pados rejeki anggenipun badhe nyambung gesang tak tuding niki kaya gangsaran rampung langsung terus kirange nginang karo ngilo matur sembah nuwun terus apa kutut manggung daya kanu na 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 dadi lagu wajib nasional mbok yo Messi tadi mbok yo Messi Messi dolanan pelem matur sembah nuwun ning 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 nong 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 diwalik selindro wae Mas main kepenak leng ngrungokke iki tadi suasanane iso nggo nglece nek pelok kuwi terlalu pakem nganggoku iki guru besarku tata mataram yo rawuh matur sembah nuwun Kang Mas Sibak Kang Mas Tisna pun mboten syuting tukang ojek langgeng niku aja dalem iki kae kulon sate cemoro jajal kae ngidul mentok wis ngono kuwi matur sembah no kedep terus mah ora cengoke wong Mojo Sari nek cengokku ya kedep terus mah aku nawang selendang biru kademen boleh kademen aku ya gue apa-apa sekarang ini mongsonya mongso ketiga jadi ya rada adem sithik ora apa-apa. Rada ngempet nguyah. Iya. Ora apa-apa. Wah jan edan tok ring. Keprakku iki tak demok ngono nyis wesine ngene. Ya ora apa-apa karang adem ngene iki ya kudu dikendeli le. Le ngapa le ngruntel kemulan sarung kuwi kok. Ya ora apa-apa. Ning nek kaya pengendange kuwi pengendange sapa? Pengendange kok pengendange pengedrame iki adem-adem ngene iki kudu sregep le ngombe. Nanget aja ta ora apa-apa. Aku dhewe ya sangu kok. Apa? Ya jarang panas. Oh ya, kuwi nggo penghangat to. Iya. Kuwi nggo swara apik banget ya. Nek meng banyu anyep aku watok kuwi was. Riak ki ra iso jlogro. Iya. Mergane anyep ning nek panas utawa anget kuwi engko kok ngono kok iso kabeh. Iya, wis jlogro ngono to. Iya. Terus diulu. Segera raja mak terus ayo
Bisa apa sih ngajari? Lek warisa ya. Kamu kok ki warisa ki jenenge sapine Irfan Hakim ki lho. Weh, tenan ki lho. Delok ana ning YouTube ana. Iya, wis manut-manut. Eh, ya meng kanggo guyon. Ha iya, ya meng gugulcekan. Ha iya. Nggo mecah suasana. Ayo Dedek sayang Mega Prasti iya. Anyelai. Hey, atur nuwun ya Pak Mine, Dik. Sama-sama. Nang kurang ngretak pangan organe aku arep ngelih tetep kudu basa, ya. Nah, urung gangsaran kok. Pertia mau ora tak tumbaske. Wah, ya kuwi kan lu tumbaske iki perkara tandha sih tresnamu nek perkara tak pangane mengko ya mergo kanan ora entuk ndek mayang sinambi. Nguntal iki ora entuk. Janji. Iki poroke wis iki. Selendang biru, selendang biru, amonge lai hati. Iki porok udah porok. Ya, nek borok kuwi kimpul kuwi ngapa? Wah, guys, potongane nyunggi menyan. Iki borok, wah. Menyan kok mili. Jijik ya. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Halo. Selendang biru. Se. Mau telepon iki. Diangkat sik, saka sapa? Lek Surawan. Mas dah aku main ulek lek. Halo. Oh, aku lagi mayang. Oke. Kita wacane iki. Matur nuwun, matur. Bakmi ya, Bakmi. Piye to jenengan iki? Mas, iki aku main ulek-elekan iki streamingan yang Prambanan yang pos Sinambi Rondo. Rondo. Sinambi Rondo karo golek Rondo. Oh ya. Salam ke Mas Roni. Ya, matur nuwun. Anjeh, niki wau nggih wonten ingkang badhe nyumbang swara. Apa? Wedi aku nek ngono kuwi. Nyumbang suara apa? Siapa? Mas Abid tuh rene bau. Abid kita enggakku kan tuh. Enggak ya. Abid kita omae apa larku bapaknya jenenge Sihar. Oh, Abid ki udah lengan uke ta medo ika. Udu. Siapa? Lek medo ika. Apa malah sampean? Oh, ya rane. Nanti semalam aku mau. Ulah iki amor sing siji kak ya. Ayo. Tetap ono janjimu selendang biru. Mas Roni peka iki. Ngapa? Karang biasanya sing takon Mega, ya. Sing kepindho biasanya Mbak Anggi. Ja, iki gandeng ora mangkat dicekak semene. Ora apa-apa. Iya ya. Matur nuwun ya. Iki aku arep pengen ngrungokke apa? Bulia. Oh, Bulia meneh. Ya, ya Bulia mau mengesuk. Mau sore wis. Bulia wis nembang. Ya gentine liyane genti apa? Mbak Yoga, Bu ya. Tak anu rujak tu apa rujak jeruk ya. Rujak jeruk. Wah, karang yo sori kaya. Iya. Ayo Mbak Yoga dicekop bawane Mbak Yoga. Ya mosok arep langsung ladrang ayo.
Ya. Ayo ngadang. Pagi Mbak Yoga. Pagi-pagi iki jan cocoke yoga. Olahraga. Olahraga. Ya, iki tembange rujak jeruk dibawani riyen. Nggih. Manyura nggih. Awas nek utah lho, aja ngasi utah lho kowe. Oh wis ta. Ngadeng ngadeng ning tengah lawang betat lho betat lho apa? Kowe anu ora? Apa? Mikir ora apa? Sing nyumbang lagu mau kaya anake Jarkoni. Jarkoni sapa? Pacar tukang pejet lampu kae lho kae. Ayo padha ta kurang gedhe ya. Ngawala. Mas Nanang, sini dong. Mas, oh contoh di jom, kan gue dewe pokoknya. Pan, kan datang saja. Kini mokitet tiyo jempi mamaknya juang rujae kina cer gula batu gula Jawa gula Jawa lambak rawit rasuwi ngono kuwi Pak Mas mongko nyaut aku suwe. Mister kacang hijau. Mister Bin. Bin kan kacang hijau. Nora suwe bapane dole wis teka.
Mbak Yoga, semoga tansah sehat ya. Karang juga terus ya. Lah apa? Sakare mulih arep ngarani, hok. Aja grup kude. Ya, iki aku arep milih mau Pak Teguh, jare Pak Teguh arep duet apa ki jenenge? Truwil, Diwol. Diwol Gunung Kidul ya. Endi Pak Teguh iki? Wah ya. Pak Teguh Zuwana. Teguh, Yuwono, Slamet, Widodo, Basuki, Waloyo, kena kaya mau. Iya. Ngelumpuk tadi siji. Iya. Enggak, ngeri-ngeri. Pak, Teguh. Iki tansah digocai lho, Truk. Lah ngapa? Berpegang Teguh. Iya. Digocai terus iki. Iya. Mikir Pak Teguh. Nah, niku. Sing pun dimang milih. Wilu jengen jang. Langsung luru. Oh iya. Loro ban iki. Loro ta Pak karang ngimon nengen kok ya.
Ayo Mbak, ini kan Mbak Nike. Mbak Nike. Oke, masih. Wonten dawo. Mersake napa? Tiwul gunung kidul. Oh, nggih. Tiwule rada mlenyek niku. Mboten napa-napa, mengke kek rada diangeti setitik kan tambah mlenyek meneh. Malah. Tak kira nek punel. Ya. Langsung. Wah, iya. Langsung mawon. Ayo Mas Juang. Pun tapi esok. Selamat pagi semuanya. Tak pikir aku wes lali mas, karo aku canggung gitu. Tidak babar blas. Kondang keplelan tiwul watu lintang opo watu kapur babakan seni otomai itu ake sing kondang ake sing sumur rapper saya ake Tambahin tempo nas.
langsung mbak. Napa pak? Nikah siri. Niku lagune sing kepripun niku? Niku lagune Mas Tejo. Di ngaren tindan mriku. Kaya Mas Aril, Aril Sepur. Sanesipun Pak, sanesipun, sanesipun. Nggih, mboten napa. Jambu alas. Oh ya. Heeh, oh. Oh, jambu alas. Jambu alas ditadal. Nek mboten napa niku nyuwun ngapunten mboten hafal mboten napa-napa. Jambu alas nggih mboten. Saged. Jambu alas nggih, jambu kono. Yo! Ora apa-apa. Nggih, nuwun, Pak.
Oke, mau wis nyawer to? Iya. Nyumbang suara ya nyumbang duit, ya. Iki ya go semene iki wis tau ngadeg kabeh. Iya. Sing urung tau sing enang. Oh iya. Pokoke bengi iki wis ketiban sampur kudu gelem ngadeg kudu. Kauku kudu kudu. Karo tak duwitke karo sapa? Ora tak duwitke karo mbokne dhewe. Oh iya. Sak karepmu mandi kudang ya. Ayo sepati, ayo ayo berdiri ayo. Nyanyi dong. Ayo mike, oh, wis. Pagi Mas Damar, jebi lu cengenjang, wah full senyum. Ayo duet karo. Ayo duet karo Mbak Sarah. Arep nembang apa iki? Arep mamake wae dene kaya. Mboten iso nembang. Yo ngeneng wae nang kono. Nyawer wae nek ngene. Ayo kudu nembang kok yo. Ki tambahan nang surah. Jalur sik. Apa to pedang kuning wae? Saya meneh selendur. Walah, lho pelok wae. Ya wis diatonis wae. Guru anu esok awan. Konsideronde nyemoni mak. Ya ora apa-apa. Ya bisa. Seronde. Apa man? Gubeng Asmara wis urung ta mongke? Urung. Urung. Nggih pun rondo kemling mawon. Oh, rondo kemling. Ya karo ngejak sapa? Mamak gue. Oh iya, mamak ayo mak-e. Ayo mak-e. Mak, golek duit, Mak. Jalur sih, jalur sih. Ayo, Mak, iki nyangkut-nyangkut karo Mama. Ayo, Mak, golek duit, Mak. Yo. Anu. Jarando. Kicing miring wae. Oh, jare kon Sidorondo. Oh, iki mboten Pak. Eh? Kemplinge mboten Pak. Oh, iya Sidorondo wae, ora apa-apa. Oh sing jaluk ya mama eh kok. Iya, heeh wis ngono. Nembange tiba keri. Oh iya. Lho kok ngono? Hormat dhuwit sik kok ya. Mbok lendange iki didolne. Sidorondo sik kok. Sidorondo. Lah wis sida wis kedek mben. Lah ya ora apa-apa. Ning iki lak mas tekke ngono. Ah iya. Di golek ngenges iki kek. Aku ndek pop migur tak usung ngulon ngecah. Oh,
Rupel Meroja. Duleren ora. Ngapa ne? Duleren. Ayo. Cah kandhan kandhanane ngayel. Sing akon nyanyike Sidarandha iki mau sapa? Aku lho isih. Mbokmu iki kurung rondo. Semar iki lho, Semar iki lho. Iki bojone eneng kene. Aku nembang ke Sidarandha. Gareng. Ku sido aku sing disalahke dumen anak ragil. Nggih jon pamben Pak, kula ngakoni kula lepat. Wong nyatanipun wau Bagong sing ngedheke kancane kok. Ndelalah. Mbok nek kancane menika kula wau rondo. Dadi orang ngrasani sampean, sampean terus singgung. Ya wis nek ngono gek, Dok, tunjung trate Bang. Iki Ndoro Janaka wis rawuh rene, Dok. Caneng caneng taloko mengerti langit tuang Nuhoni trah utomo.